kowe duwe. Jaremu lho. Wah. Susah lho, Dok. Kowe piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Lho. Buka lah kowe, buka. Tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Paton sinago kreatif ya jalan. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kali dagelan mawon cemburu. Alhamdulillah. Kan temerke tok etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Wis putih. Kakang hati makin. Kula ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin iku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget. Sakniki karena konsumsi makananku reno-reno. Jadi nutrisinya bocah niku perkembangannya cepet. Nggih. Kalau zaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo wah bayang. Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundul mesti nama NBG yo kurang gizi gitu. Kudune susu itu menunjang. Mata kon sapi dhewe begitu. Loh, anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak kon sapi. Loh, dadi begitu ngelakno langsung mencot. Loh. Kok kan jedot dhewe. Kok jedot dhewe lah iki kleru. Piye iki? Bal dincot ra metu susune. Oh, pas entek. Pokoke sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Yo, Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Niken iki gagrek cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Lu jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Gerakan tangan. Tangan ke kanan, mata ke kanan. Tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tapi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Ayo, Pak Re. Ayo. Aja yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo, coba kira Bali mau. Lihatan aku, lihatan aku. Ya, tak delok gede sak ora delok ya. Ayo, coba. Bali ya. Pro Dewata. Ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah nek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Ya Dudono.
Kudono klutuk kudono klutuk. Ayo ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat kok piye? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok ya Bali. Ayo Yan. Doyan. Ayo iki. Orang Bali. Ayo Mas, yo. Lah iki kaya PT Ayanen lagi. Yan, Dilu ya Pak. piye? Tak ning ngono dilu Ayo tuh diperiksake dulu. Jane tari Bali apa biasa dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Bener. Piraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi yo. Dede, tak yo. Aku luar biasa. Ayo beli. Ayo. Apamu lho? Ayo. 500. Ayo kene beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, nyoman niken, i gede manuke. Kirene tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Tut klutuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adekmu. oh sik. Entekno tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Serat ngono. Oh, sikile. Ada hitungannya. Wiraga, Wirasa, Wirama. Ya, udah. Urung jogene Apa? Kopi ku wek nikan kok. Iya. Masyaallah. Tak kira nek koyo aku urung jogene dhewe. Nanti kita foto ya. Ya tak wae foto ronsen umi. Lho. Ya kok ngene Mbak Niken. Ora. Ayo. Dele kutuk, dele. Masih ada Bali kutuk kaya apa? Sik, lihat. Kesini enggak kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene enggak sini dulu, sip. Oh, Mangkir sani nduk iki lho, baline Mas Kutuk lho. Ya. Ora ono. Iya dan. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, Wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali iki tekan lah. Ngono kuwi. Lendagel Tuk, lendagel rasa ngekas kaki ireng apa to, Tuk? Menen sikile ireng kok. Sorry. Sampai biasa bakal nolongne wong. Sok kuwi takon ngono lho. Ora nabur. Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tres. Dele. Ayo Bali, ayo coba. Ayo. Sowi men aku. Lho iki karena apik geramu. Apik gundulmu kene kene mak pok. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Nah, nggih. Piye jogete Bali Mas Klutuk piye? Kan. Bagus, sudah mulai bagus. Kalau gundulmu Sampai bagus. itu kok bagus itu kamu itu bilang apa bagus. Waduh, omongan Indonesia. Di Indonesia karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lu kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualekno.
Lu Lu gue. niken, lu neng niken. Lah ya Lu niken. jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Duh, gimana sih? Lu kenal sama gue? nah, Kenal lu. loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Walik. Balik piye? Iya, Walik. Lu kenal sama gue? Lah ya aku lu. Kenal sama gue. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah iya lu ki aku. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Piye to iki? Tenan to, tik piye iki? Ini lho, gue ki bosone niken, lu bosone Lah sampean. ya aku lu kok ngengkel iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu nene kowe gue. Jarimu lu. Mentrame cak. Ya cok dasmu malah. Biasanya mau ngekeli matine cepet. Enggak ya kayak Maksudnya kita jelaskan kalau dengan bahasa Indonesia, lu itu kamu, gue itu saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Aji? Iya. Enak. Ayo, lu sama Gitu. gue sama lu. ngengkel ae. Gue niki kowe ngene kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lu. Angel kok dilarai lho. Jajal kembang apa lho? Karena ini kita sama doakan dulu. Oke. Iya no, iya. Acaranya Acaranya ini apa gitu? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Nggih, bar niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya, makanya kan nikah dua kali. Ini tahu ini. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. iki cek gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Ya, balik ping telu. Lho tadi Malah diurak-arik. tegese bangun nikah iki diperbaiki dan disempurnakan Pak di sini. siapa? Pak Pak Andre. Andri. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Labine nom. Saiki suwek ngono lho. Nakek dikarni. Rasa karepmu kan. Ini tak telane. Ini upaman omah ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Dicek meneh. Gitu lah ngomong iki. Lah ki ngono Adri. Kupingmu bosok gitu. Kok kene ngomong ya ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Lho, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Winnie. Andre, semoga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik Betul. ya Pak. Ya. Amin, amin. Doa untuk para penonton yang rawuh besok ini penggemarmu kabeh. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Rezeki ingkang kathah barokah kurang-kurang ora lokane malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyampo to. Ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yang doa. Saiki ganti. Om Kritik. Ah, si. Oh, iya. Buat Om Kritik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang umurnya, Pangestu mundo. moga-moga ntar nikah. Amin Sing terakhir itu rada semlenget to iki. Bangun nikah. Bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Ayo Pak Andre, makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang. Anu ya, aku tak tunggu dhewe gitu. Kaya berkat ya. Aku nggak mau tak doain. Bocah keterima kok. Ayo. Kita dengar. Ya moga-moga buat Om Kulutu Ya, ya. sehat selalu Amin, panjang amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Moga-moga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya kan mau wedan sitok ben benah nih ngono dadi. Enggak, sampean kan nek pomone sampean matine kere kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya. Rene sing larang ya kan. Tapi kan kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu ya wae nang sitok nek kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa tuwek.
Ayo blesek. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi sesarengan kok untuk kayak musik ini. orang anak musik Oh, tak kebrok, ora nek wong gatekne kuwi malah ngilikne. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso toh? Loh, iki lho saya lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen dalang, saiki turun ning putrane sing dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Suklon Suwondo biyen dalang kondang, turun teng ngene jenengan dadi dalang kondang. Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelko Bambang. yo turun sampean kara. Iki. Iya ora? Nggih. Iki adik wong telu nyambutke sing sinergi kok ya. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing tenan. Tembakmu apa Oh, tak iya. ini? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan enggak pakai gamelan. Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Nggih. Gitu aja ya, ya. Ini biar canggih. Biar kanggih. Cangkem, cangkem bal banget ya diobo-obo iki. Enggak. Iki lo ngopo-ngopo ingin. Ya. Mabuk gudalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing ramu. Yo bleset kok kowe. Apa? Siapa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Awas lho, hati-hati lho, kanca-kanca sing mudeng lho. Nah, iki bersesati lho. Niki situasi bisa menempatkan Mas. Iya. Yang condros ilang terane mendung peteng liputi cahyane. Akapelamu lho. Akapelamu lho. Ayo. Malah gila. Kowe iki dilakoni yang guyu. Aku piye? Akapela. Oh iya. Ini ayo ngomong. Wong kudu ngomong yo nduk sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Oh, iso. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Iya. Ya. Yang condros ilang Ayo dok. Ayo dok. Ora Sing nembang. Sing nembang ape kono ape sampean iso guricik-icik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunake lak lambemu lak ndung. Lah ya piye ngene? Yo dijine diobake ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecruk iki kuwi. Wah, suwi ngelammu. Jajal kok balen ngono to jajal. Kurang. Wah, tuwone mbledos kok iso. yang condros Karo campur sari Mayangkara apa iki lho Melan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Mas Muki kurang dawa kok. Iya. Aku ya lagune. Tutuk gampang adoh Ram. Hah, ini wis. Ini wis nduk ya. Aku Banyol yo banyol, ning sing hati-hati. kalau kotakmu separuh tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng matamu PC ya. Ini nduk, parno Masmu jajali. Gak alat nih. Ya gitu. Mbok tahu sak kae. Jajali. Lekene muni ta? Lekene muni. Kene muko. Oh, Jajali. Tuh, gerak. Ya, yo. Yang condros ilang Tempo lebih cepat kan?
cepet-cepet lambiku doer. Ini suaranya apa lho, Dok? Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe pengak kowe nyanyi gini lho gini. Kok mata kamu sing iso diledek oh jago. Coba, kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayo sini. Nggih, yo jajale. Yang kira cepet ya. Nggih. Yang condro silang. Wah, ini kan kayak untuk dolanan nih kan. tak kame wong tek kelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Lho. Loh iki ta. Mukok lah kowe, mukok lah. Kuala toh. Ayo. Agem gamelan ya, Cah. Nggih, mbak sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan yang Tresna mawon nggih, Pak. Nggih. Ya. Gawe mukok. Nggih. Ayo, jalanan yang Tresna. Ayo, nggih. Coba diaturake. Tak tuh, tak. Halo. Kok iso muni tenan ta? Aku iso muni, Dok. Nggih. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono? Ampun kowe. Yo, diaturake jalaraning Trisna Niken Salindri. Yuk, dados.
Mas Klitik Kluthuk. Napa? Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge alat musik diatonis ya ta? Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Nggih mbuktekke nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringi gamelan. Waton sing lagu kreatif ya jalan. Niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, kuwi. Niki Pak. Nggih. Kehebatane gamelan kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang. Lah, apa aku salah yen aku kondo? Apa wong sing ing sandingmu bene ubru kowe ki ora ngerti Lho, piye lali to? Ayo. lagu ki nek nggih gamelan pak gak iso wae Nggih, iku nggih. kudu digoleki Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap istirahat sik. Di man-man. Ayo. Lah, saiki ngene, ditanjake. goro-goro Pak Hah? goro-goro Sopo? iki kan ta Heeh. kula tetep goro-goro Tenane? mungkin Sumpah? king griya Griya pundi? aku yang ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulung Agung Apa iya? bengi niki merdeka Merdeka Tukur. Ayo. Bu Presi makasih ya Bu Presi Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. oke wis tetep Wis lakone apa mang milih dhewe. aman wis jenengan goleki napa kula tak sing golek Milih dhewe men cocok karo atimu. Kok bilih kepareng badhe ngampil Nggih. pareng nggih Nggih. Monggo. Aja aku lho ora kepenak anu niki mawon nggih Pak Monggo iya nggih. saweneng kula niki Pak Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, nggih. Plenguke kuwi ya. Ayo kene yuk, jeli. Iya, betul, kayak- Bas, ayo. Dan pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo Penjantin badhe Haji Suprasuwondo lah kali bapak sakrete. Leres. Wah, Ngene. suwe mas.
jebul iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal santak. Toprak tenan nih, ngerti gendeng. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ngajeni-jeni ngentongi. Ngerti Rama kuwi. Masa ketoprak nggih cipokan ngene. Selempet, sirup. Nah, yuk. Nah. Takoni. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong lah. Diajeng garwan ibu. Angkling Darmo Sayembara. Oh, wah, karo Batu Madri. Setiawati. Ngene. Malopati. Kudune wis wae anu lho. Bedane lho. Kuwi lho. Sapa? Kesi. Anu pami panjenengan pripun, Pak? Setiawati. Oh, saged. Setiawati. Jajak Setiawati. Jajak mbane niki jenengan Setiawati. Oh, saged penting kali kula. Pak Boso, Ayo, bisa tak? iso. Penggemar toprak ora iso iki. Sampane. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki kowe kan. Payu adem. Bener masuk angin nutup ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Lho. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warnine. Kemayu dereng. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setiawati. Napa? Ngono kok wong Tulung Agung. Lho, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi Durga kuwi. Ketoprak iki wong Aja wedok. mlocokne to. Kok suara donya nang suara tenggorokan. Ayo. Tapi nami kok Setiawati. Lah, sing kene yo rasa mbogongke suwuk to. Nah, rada duro kok. Kula mboten saged no. Dewi Setiawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembadra bener. Lembut, ngaten lho Mas Luduk. Ya wis. Setiawati apik kaya ngono kuwi. Lek Setiapurwati lah kuwi ngono kuwi. Kuwi adoh nek adoh. Kusik. Ana kawigaten apa njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok samangsa-mangsa Sama-sama karo mesuk kentang entu ya. sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yen maneh-maneh ayumu. Menawi enten kewan galak, kula ten mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Rata ketoprak. Piye to? Sampeyan ki ra gelem karo Angling Darmo. Lha kok ngosek ngono. Lah ora gelem kaya penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih batik madren. Ngono lho. Lah kok malah Cuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi bendahara. Pati uripmu ning tangane Dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne Pak. Ajene kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Lah kuwi Lah kuwi. Mas, Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdua. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Iki raganane apa dosa? Ini ketoprak modern. Iya, ketoprak modern Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Oh alah. Ceritane sampean iki dijalak Angling Darmo, ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho, paham ora?
Paham lah, dia emang pertanyaannya ngono kok. Ngono iki jawabmu, kok ora wedi. Oke, siap. Ngono nggih Mas Duduk. Ya ting nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu. Nah, ini. Yo. Aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Ayo Mbak. Piye Mbak ayo wae dolane jero alas kono ya. Yo. Hei, bocah wadon. Kayak nek wong lanang ya. Seperti yo. Ya Allah gue. Kok sik Ya Allah. aku ndak kepengen ngerti. Kowe bocah loro Soplan ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ning Tengalas. Omahmu ngendi ya? Nyapa kok takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra piye? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tak aja atau mau tahu banget? Oh, soplan apa? Ini rembug cukup mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu pasuryanmu banjur dedolanan ning tengahing alas. Ayo nderek aku ning Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Wah, gak aku biyo. Yo, Ngapa kok penculikan? nderek aku ya. Mau Nderek. Wedi aku saja ke penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan durungmu? Ayo tak ke Bali. Apa aku wae? Ayo, tak kali Mas. Akang Mas badhe mati ngono mburi kono aku wis di pacangan kok. Enek sing Lapor rono. Engko tak Akang Mas badhe mati. aku iki masmu kok pacang bali madun gugul. Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Tak boyong. Ayo. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. Setyawati. Mati. Sik, iki dadi apa? Rupuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero mau ulang iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Klutuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora nek liyane ta peran. Lho, Mas, opo maine mek loro tok. Sama-sama. Lah iya wis. belum. Setyawati. Aja ayo kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Hei, Setyawati. Ketoprak iki. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ngono. Kowe melu kok. Kosek, aku ki arep nututi kok ayo mentak, Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok melu-melu iki. Ayo nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibak pacar ngono ki. Mosok mbane setel ngene iki. Mosok tembunge Loh, ambil masak ini seperti ini. Ya toh. Enak apa dia? Anu adikku. Kalau Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Maksa-maksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Kene ya. Iki hajah lho ki rumasamu. Lah kowe sampun pecah kowe hajah lho Bu. Nyambut gawe iki beda. Iki pernah apamu? Adikku Ya ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sampe iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Enggak noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Bu. Lho kan temerke tok etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk nang omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Saiki kuncine gak lain terus mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke perai. Setyawati ke. Aja ayo. Setyawati. Jebul kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakak,
Setyawati. Aku turu ngono. Iya jaman ae. Yo gene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki yo masih. Kakange. Masih. Sopo jeneng? Aku sapa? Sopo jeneng? Batik Madrid. Peluh Batik Madrid. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke giri sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menasa sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek Uwus, kula ingkang mlebeti sayembara ning pawon. Tentokke kowe apa aku sing menang ana parang. Ayo Kakang, dipateni Kakang. Bisa Pak. Dipateni. Lan paten iki cuma mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Minggu telu ya, Dik. Ya. Kakang Batik Madrim, Setyawati badhe loboyo. Mas. Mas. Wes. Ya. Api kowe. Kakang Batik Madrim, mari panjenengan boten ngalah. Badhe kula sirnake wonten papan iki ya Batik Madrim. Peluh. Kakang Batik Madrim. Ganti kawujudan ketek pisan. Peluh. Kakang Batik Madrim. Kakang Batik Madrim. Peluh ganti kawujudan ula. Peluh. Duh, jan ula Kakang. Ya. Bakal kula sirnake Kakang Batik Madrim. Sengaja ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangkih. Peluh ganti kawujudan celeng. Weh, jan peluh. Mas, us celeng. Oh, mas, jan. Wis. Mas, Peluh ganti kawujudan mliwis putih. Wih, peluh. Weh. Mliwis putih. Kakang Batik Madrim, kula nyopo. Mliwis wong dadake senam. Wis mati dhewe. Mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangkih Kakang Batik Madrim. Lho, ganti kawujudan uget-uget. Lho. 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 Kakang Batik Madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wis. Lho. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis kudu-kudu iki. Lho. Uget-uget endi? Iki mbok. Wejan. Oh,
ngoten ning Malopati. Ora usah. Lho, kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Sukawati ora besok ngopeni pirang-pirang tahun nggih becik mlaku. Lah piye? Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wis. Tenan yo. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Oh, balik rene nek. Heeh, niken terus Kadung Winong mungkin. karo Birgita. Wis kene kok kene kok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula boro-boro. Nggih. Ya ya ya. Mano. Ya kene kok. Sampe kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Engko sak udreke ya gara-gara. Oh iya. Lho kan kita. Oh. Ngono ya Kangen. Wis. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Nduk bertiga. Wah, iya ya apik iki. Karo Mbak Yuma apik ya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Coba. Widodo. Lagune Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, Made in saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk.
Pira. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapak Ki Dalang Suryanto Karanggedi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Kritik, Mas Blutuk. Dawuh. Yang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L nika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji Nggih. ing pangangkah napa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sakeluarga. Insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat